Edan mau piye kowe kuwi? Si Tanjung wis ana sing ndarbeni Kakang Patih Sida Paksa menawi margi mengko kira prayogi mboten sanes kejawi namung Gusti Patih Sida Paksa dipun pejahi. Dipun pejahi Gusti Patih. Awit menawi Gusti Patih Sida Paksa sampun pejah. Menika mboten ateges panjenengan ngrebak garwanipun Gusti Patih Sida Paksa. Nanging mundhut garwanipun rangganipun Patih Sida Paksa. Iya kula santoe. Oh yen ngono, Sida Paksa tak pateni. Lah terus nanging sampun ngantos saking asta dalem. Njur nganggo cara sing kepriye kula santoe? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dulur, monggo kita sami midhangetaken giaran sandiwara ketoprak kanthi lakon Dewi Tanjung. Sugeng midhangetaken. Sida Paksa sowan lira menapa kan idang
panjenenganipun Kakang Patih Sidapaksa. Nuwun ingkang pangandika sinuwun. Ndika prayogekaken anggen ndika sumewa Kakang. Nuwun sanget mangestakaken dawuh pangandika dalem sinuwun. Marang sira tumenggung Gunasanta. Wonten dawuh Kanjeng Sinuwun. Gunasanti lan sagung prasentananing praja ing Sukodana. Padha sira prayogekaken geni renggah. Nyiras midhangetake dawuh pangandikaning sene. Mangestakaken dawuh. Dateng dika Kakang Sidapaksa. Nuwun ingkang pangandika sinuwun. Sasampunipun sato telenggah prayogi. Kula ngersakaken atur palapuran diku. Kados pundi kawontenan swasana ing Sukodana kalenggan menika Kakang. Oh sinuwun. Mugi-mugi saged adamel sukurnaning penggalih dalem. Dene kalenggan menika ketingal sanget negari ing Sukodana tata titi tentrem Kertaraharja. Para sentana tamtama lan nayakaning praja sami sayek-sayeka kapti ngangkat pakaryaning negari sini. Menika ingkang kula kersakaken Kakang. Namung sayung pamundhut kula mawan-tuwan ingin kukuh anggen dika ngasta dhateng kendalining pusara negari ing Sukodana Kakang. Paringa ganjaran dhateng sinten kemawon ingin ageng darmanipun. Nanging kosok wangsulipun paringa pidana dhateng sinten kemawon ing wani nyeleweng sing paugraning praja ing Sukodana. Sampun pilih-pilih jalma. Wiwit kawula ingin wonten ing sapucaking parden papan panggenanipun. Ngantos para piyagung ingkang lenggah wonten ing pusara praja. Sampun ngantos dipun mban oyot mban cindhe Kakang. Nuwun badhe mangestakaken dawuh dalem sinuwun. Kajawi saking menika Kakang Patih Sidapaksa. Menawi sampun katemtokaken bilih dika badhe dhaup kaliyan Saitanju, putranipun Bapa Sitambang Petra ing Parangalas. Lajeng benjing menapa dumawahing dinten dhaup Kakang. Oh sinuwun. Dereng kemawon ingkang abdi dalem kawula matur babakan menika. Dene sampun wonten kepareng dalem mundhut prisa sinuwun. Miturut pepetanganipun Bapa Sitambang Petra, kentinging dedaupan dawah ing dinten Respati Manis ngajeng menika. Dados sinuwun, menawi boten klentu namung kantun 12 dinten kemawon sinuwun. Belah. Teka sampun celak sanget Kakang. Ki menapa ndika matur yen nembe sak menika menawi kula mboten dangu dhateng ndika Kakang Patih Sidapaksa. Awit ngaten lho Kakang. Sing kepareng kula benjing dhauping Kakang Patih Sidapaksa badhe kula pahargi saking agengipun. Malah kula kepareng badhe sengkar angesteni. Menawi kados ngaten sinuwun, ingkang abdi dalem kawula namung saged ngaturaken agning sewu panarima. Atasih kadarman dalem ingkang rumentah dumateng ingkang abdi dalem kawula sinuwun. Awit kula dereng kagungan garwa Kakang. Mugi-mugi benjing kula ndang ketularan dadi manten. Rak kaya ngono Gunasanta Las dawuh dalem Sinuwun. Kae to para pispuh wis padha ngendika, yen seneng ngeterke manten, jur enggal ketularan dadi temanten. Kaluhuran dawuh dalem Sinuwun. Yo. Menapa malih menika dhateng ing Parangalas. Manut tradisi. Apa tradisi kuwi? Iya, Klen. Manut kupiyanipun. Ndarak kaya ngono. Kenya wedalan ing Parangalas menika wayu-wayu. Apa iya? Pakulitanipun kuning langsep. Gerananipun bangir. Rikmanipun ngremak ngembang bakul. Pipinipun Kanjeng. Pipine gene yo Pipinipun menika dekik. Saya menawi pinuju mesem Kanjeng. Yo. Kula menawi semerep kenya ing Parangalas ingkang pinuju mesem. Raos kula waduh. Dek Prata. Iki saestu niku. Nanging dudu iku kang ingsun kersakake Gunasanta. Oh, nggih. Iki migati ingsun ngersakake mahargya sing sagedhe-gedhene besok dhauping Kakang Sidapaksa lawan Kang Mbok Sitanju. Oh, nggih. Mula sapa iku Gunasanta? Gunasanti lan sagung para sentana. Sabubaring pasuwanan padha siyaga aja nganti ana kang jiwani. Wis tok apel dawuhan. Kados ngaten Kakang Patih Sidapaksa, pasuwanan kenging dipun bibaraken. Makaten mangestakaken kepareng lumeng sersi. Kakang.
gawuh Sang Resi. Dina iki kepingin dina daud manut sangat. Mengko bebar tengah bakal rawuh temanten. Malah ingkang sinuwun uga rawuh angestren. Mula kepriye sing kawugan mapak temanten angacaran lan ngaturi daharan sagung tamu. Apa wis ora kuat? Sampun Sang Resi, sadaya sampun samapta. Nah, kowe Nyai, kepriye anake? Lan kepriye kok beteng apa wis rampung apa durung? Kyai, sampun sumelang. Wiken sampun siaga. Malah panjenengan sulaturi mirsani. Ingkang putra Sri Tanjung sareng kula pancaki temanten badhe. Kyai, hayunipun kados widodari tuturun saking kanyangan. Lah anake sapa? Anak kula. Ah, anakku. Anak kula. Anak karo sapa? Inggih kalian panjenengan. Lah iya jenenge ra anake wong loro. Inggih panjenengan. Sang Resi, Eh, Sang Resi, atur ningo. Temanten sampun rawuh sakmenika sampun mlebet gapuraning padepokan. apa iya? Iya Sang Resi. Kono Le. Padha siaga. Marang pegaweanmu dewi-dewi. Iya, setahun dawuh Sang Resi. Nyai, Inggih. sing ati-ati aja padha jiwani ya. Inggih saged kawula. Monggo Kanjeng. Monggo Kanjeng Sinuwun kula aturi pinarak Sinuwun. Kadang sinuwun. Iya, ayu sangat. Iya. Waduh, meneng wae kuno santo kowe kuwi. Istrinipun dalem sampun ngaturi. Nanging sajaipun ngersa dalem boten rewel. Apa iya? Dan inggih. Aduh, yen paksami Bapak Resi. Nuwun sewu Kanjeng Sinuwun. Mugi wonten kepareng dalem paring pangaksama dhateng ingkang abdi dene sanget cingkrang anggen kula ngacarani rawuhipun sinuwun dhateng ing padepokan. Oh, boten wonten ing cingkrang. Sadaya sanget adamel suka gembiraning panggalih kula Bapak Resi. Salajengipun sinuwun mugi wonten kepareng dalem kersa nampi dhateng sungkemipun ingkang abdi pun Tambang Petra sinuwun. Bapak Resi kula tampi pangestu kula ndika tampeni. Sanget ing pamundi kula Kanjeng Sinuwun mugi amawahana jimatipun ingkang abdi. Salajengipun sinuwun mugi wonten keparingipun Kanjeng Sinuwun paring donga restu dhateng temanten kekalih Kanjeng Sinuwun. Oh, ngaten. Kakang Patih Sida Paksa. Nuwun ingkang pangandika sinuwun. Kula pangestoni. Mugi-mugi anggen dika dhawuh kalian Kang Mbok Si Tanjung. Tulus widodo wilujeng nir ing sambikala. Manggiya bebrayan ing mulya ngantos kaken-kaken ninen-ninen saged atut runtut rukunan kados dene Mimi lan Mintuna. Kula dongakake ndang kagungan putra. Ora kaya ngono Guru Santo Nanging putra ingkang migunani menggaing negari ing Sukodana. Nanging sadaya menika wonten syaratipun Kakang. Nah ya to Guru Santo kae pilih sepuh padha ngendika. Yen kowe golek bojo jerengen kupingmu. Rekno mripatmu. Nanging yen wis oleh picakno mripatmu. Kupingmu budhekno. Kakang Sida Paksa. Bab menika mboten perlu kula jarwakaken dika mboten badhe kirang pono. Kaing salajengipun Kakang Patih Sida Paksa. Antaraning sing kakung lan sing putri kudu mat sinamadan. Reksa rumeksa, ajen ing ajenan. Sing kakung ora bisa tumindak tanpa parilahe sing putri. Mekaten gosok wangsulipun. Awit jenenge garwa.
jarwo dosoke sigarane ora kaya ngono Kuno Santo. Kados ngaten Kakang Sitawaksa, mugi-mugi kalisa ing sambikala ngantos lami-laminipun. Kados ngaten sinuwun, mugi-mugi anetesna sedaya dawuh pangandika dalem. Matur nuwun Kanjeng Sinuwun. Ih sabda pangandika minandalem mugi saged murakapi dhateng temanten kekalih saha sagung para kawula Kanjeng Sinuwun. Bapak Resi. Salajengipun Kanjeng Sinuwun, monggo kula aturi pinarak wonten ing tirap sisih menika. Dene kula badhe atur pasunggatan sakwontenipun Kanjeng Sinuwun. Monggo. Kuno Santo, disugoto Emban Iki dawa Sinuwun. Prineo Maturo Gustimu Temenggung Kuno Santo hendak dibalik Iki wis dawa. saiki yo kuwi kena mundur Kuno Santo lungguh Nisto aku. nanging Kuno Santo kini ora sering panggalih kaya ngene Kuno Santo Nun sewu Sinuwun. Sajak penggalih dalem ngusung kawa menapa tingkang ditumpung galih aku iki. Kuno Santo Inggih. rino wengi aku tansah lam-lamen marang citrane Sitanjung wis sacandha luwih tak ampah ana jeruring panggalih nanging saya suwe ora kuat rasane atiku Kuno Santo kene yo aku iki kene yo Kuno Santo Rak boten lidok tau jari si gaplok sini. Sok makateno panjenengan dalem menika kenging sawan anten sini. ora mung kena sawan Kuno Santo nanging aku kayunjun marang mantene Weh. Namipun kekamang tulidas moro. Ketahipun lajeng pikantuk damping. Jaminipun mbun-mbun sanes panjenengan dalem kuwi lajeng mundhut garwa. Mengku sipating wanita kagem garwa prameswari. Syukur menawi sampun kagungan titikan wanita. Wanita ing pundi? Kulingkang sagah nata karinipun. Kulingkang sagah nginang jambe suripun kanjeng. nanging Kuno Santo pilihanku ora ana liya kejaba Sitanjung. Saya menika sih malah sangat gambiripun. Nah, sangat gambiripun to sing namung Gusti Sri Tanjung. Lah menika garwanipun andhang jenengan dawuh. Ingkang pangwas dalem menika dipun ginakaken cara terang-terangan Gusti Sri Tanjung penyambut kagem garwa ngoten nggih. Edan piye kowe kuwi? Sri Tanjung wis ana sing ndarbeni Kakang Patih Sidapaksa Menawi margi minggu kirang prayogi mboten sanes kejawi namung Gusti Patih Sidapaksa dipun bejahi. Dipun bejahi Gusti Patih. Awit menawi Gusti Patih Sidapaksa sampun bejah. Menika mboten ateges panjenengan ngrebak garwanipun Gusti Patih Sidapaksa. Nanging mundhut garwanipun Pak rangganipun Patih Sidapaksa. Iya Kuno Santo oh yen ngono Sidapaksa tak ateni. Laras nanging sampun ngantos saking asta dalem. Jur nganggo cara sing kepriye Kuno Santo Kirane caksana menapa to panjenengan dalem kanjeng. Yo Kuno Santo aku dar bicara. Nanging apa Sri Tanjung wis diboyongi oleh kepatihan? Manut pepetangan. Iki dinten menika Gusti Sri Tanjung dipun boyongi dhateng ing dalem kepatihan. Kuno Santo selak ora kuat rasaning panggalih. Sowan Kakang Patih Sidapaksa tak timbali saiki uga. Wis tak dawuh nyuwun pamit. Yo. Kula ingkang sowan sini. Monggo Kakang Patih Sidapaksa. Monggo kula dherekaken.
pundi Kakang menawa sampun atut? Pangestu dalem sampun sinuwun. Syukur. Nanging sampun kirang ing pamengku Kakang. Selapan dinten boyong ing temanten dateng ing kepatihan kula mun saged ngestreni. Sampun sinuwun. Senajan to kados mekaten mboten dados punapiya sinuwun. Nanging kaget nika kula piji Kakang. Sanget andadosaken kagiyatin manah ing ngabdi dalem kawula. Ing semu wonten kawigatosan sinuwun. Kakang Patih Sitopaksa dados ing kawuningan. Nalika ndika sumondhok wonten ing Padepokan Parangalas. Negaring Supadana kataman ing pagebluk. Kathah tiyang sakit enjing sonten pejah, sonten sakit enjingipun dumugi pejah. Manut wisi ing Gusti ingkang kula tampi Kakang. Pagebluk menika badhe saged sirna, nanging yen to negari ing Supadana dipun tumbali emas 3 plengkung gumolo 3 lu. Monggo Kakang Patih Sitopaksa. Boten wonten satunggal antawising para nayaka ing Supadana ing saged kula pitados ngupadi tumbaling raja kejawi nika. Mila menika Kakang, dika sampun ajrih kangelan. Dika kula utus, dika upadi tumbaling raja ing wujud emas 3 plengkung gumolo 3 lu. Sampun ngantos cabar ing lampah Kakang. Pomo sampun ngantos ndika wangsul ing Praja Supadana yen to dereng saged minangkani menapa ingkang dados pamundhut kula Kakang. Makaten abdi dalem kawula mangestokaken dawuh. Namung nyuwun tambahing berkah pangestu sinuwun. Ngatos-atos Kakang Patih Sitopaksa. Kepareng lumensi. Nggih. Prosanto. Yen Kakang Patih Sitopaksa wis budhal. Kita ngatur, aku tidak punya kepatihan. Oh iya, kemarin. Kono. Yo. Enak banget gawean rampung ana wektu digunakake. Iya. Serak penak ta. Lah wong wis tuwa-tuwa kok do jengklekan kaya bocah wae. Nuwun sewu Gusti Putri kangge nglipur manah nylimur saya. Saya? Iya. Saya ki nyambut gawe apa, Pak? Lho, menika saenjing kula ngresiki taman sisih kilen menika. Oh, ngono. Inggih. Apa ya suket-suket kabeh wis kok resiki? Wah, mboten namung rumput. Malahan pot-pot sekaripun sampun kula bucali sedaya. Loh, dibuangi? Iya. Dibuangi kepiye to? Oh, nan dalem paring dawuh. Jarana tamane resik ana. Nggih, lajeng sedaya sampun kula singkiraken saking taman, Gusti. Waduh, Pak. Mengko yen Gustimu rawuh ra kadukananane. Lah kuwi Pak Joglo kuwi piye anggone makani iwak apa wis rampung kabeh? Sampun sadaya sampun kula tedhani. Loh. Ditedhani kepiye to? Iki ya ngono iki. Wong diutus makani kok dipangani iki kepiye? Lah ingkang mangan sinten sampun kula tedhani. Wis tak takon. Takon apa kowe iki? Iwake wis mbok pangani apa wis kok pakani? Tak pakani. Rening sing dangu Gustimu Patih Putri mengko jare ora basa. Oh, wong iki bodho. Bodho piye? Rasane dipakani iki ora ditedani blok kok blok. Oh, kowe kuwi sing bodho. Wis tuwa kok mbok srengeni benerno ta benerno, Nduk, benerno. Tak kandhani ya. Piye? Rasane dipakani iki ulamipun sampun kula aturi dahar. Banter cetha malah kleru kowe kuwi. Basa.
Wes, wong abdi telu kok ora ana sing beneh. Oh, Gusti Putri. Menika Gusti Patih rawuh, Gusti. Loh, Oh iya, Mban. Kono-kono ada rampungno kewajiban kabeh. Oh, Kang Mas Patih Sido Bangsa. Yo gini Yayi Sita. Kula dherekaken Kang Mas. Ora ana laran sawiji foto sak jere tak tinggal sowan kono kesota. Niki Kang Mas, saestu boten wonten alangan satunggal menapa Kang Mas Patih. Nanging kenging menapa panjenengan menika anggenipun tindak kok ora didangu to Kang Mas? Wiwit kula wau kula tansah rantos-rantos rawuh panjenengan Kang Mas. Gendi to ya, Kang Mas Patih Sido Paksa ki kok ora rawuh-rawuh. Jebul panjenengan sakmenika sampun kondur. Umpami mboten kondur, inggih badhe kula susul Kang Mas. Jebule wis kondur ya ra sida. Yayi Sri Tanjung, yen kaya mangkono penggalihmu jumbuh kelawan pun Kakang. Awit nalika ing pasiniwakan agung Sri Tanjung, ing batin pun Kakang uga menggalih. Mbok yen ndang rampung dawuh pangandikane Sinuwun Silah Adikrama, ndang dikeparengake kondur bisa ketemu kelawan garwa sing banget dak tresnani. Anila inggih Kang Mas. Ngono kuwi temenan jare Yayi Sri Tanjung. Oh inggih kados ngaten inggih Kang Mas. Ya mung emane Yayi Sri Tanjung. Wektu dina iki aku kelawan sliramu kudu pepisahan sawetara. Loh, panjenengan badhe tindak pundi Kang Mas? Dadekno kawruhananmu Yayi Sri Tanjung. Nalika ing pasiniwakan agung Sinuwun Silah Adikrama paring dawuh menawa pun Kakang kuwi kautus ngupati tumbaling praja ing Sukodana kang kawujudan mas telung plengkung gumbala telung gelung Yai. Menapa inggih panjenengan sampun pirsa papan dunungipun Kang Mas? Yen to pun Kakang wis mangerteni mesti wae ora ndadekake sengkel penggalihipun Kakang Yayi Sri Tanjung. Menawi kados mekaten keparenga kula nderekaken tindak panjenengan Kang Mas. Lho, sliramu kuwi kepiye to Yayi Sri Tanjung? Tindakipun Kakang kuwi ora tindak ameng-ameng, nanging ngayahi kewajiban. Yen sliramu nderek, ara jeneng ngribeti tindakipun Kakang. Nanging kula tresna sanget dhateng rasa panjenengan Kang Mas Patih. Pamila kula panjenengan tilar. Lajeng kados pundi kula Kang Mas? Wis Yayi Sri Tanjung, aja nuwun sekabehing aturmu mratelakake spira gedhening katresnamu. Nanging Yayi Sri Tanjung, sliramu kuwi garwaning prajurit jan. Yen kapengin nemoni lakon kang kaya ngene, malah ayo meminta marang kanugrahaning Gusti kang murbeng dumati. Muga-muga slamet ing laku lan akan kekarya bisa pun. Inggih to Kang Mas Patih Sido Paksa. Menawi kados ngaten namung sembah bekti kula ingkang nderekaken tindak panjenengan Kang Mas. Mban. Sing ati-ati, jaga kalih Gusti. Inggih sampun. Kang Mas, piyong. Nyuwuna marang ngersani Gusti kang murbeng jagat. Muga-muga kali sing sambikala anggonku ngupati pakaryan iki. Lan bisa tinggal kundur ketemu lawan garwa sing banget tak tresnani. Inggih to Kang Mas Patih Sido Paksa. Menawi kados ngaten namung sembah bekti kula ingkang nderekaken tindak panjenengan Kang Mas. Kaya ngono Yayi Sri Tanjung. Coba aku samono SMS iki. Emban, Inggih dawuh dalem Gusti. ndak tinggal sing ati-ati ngomong lawan Gusti Sri Tanjung. Oh, inggih manyesaken dawuh. Wis yo Yayi. Inggih kantos Kang Mas. Kang Mas Patih Sido Paksa. Oh, piyong.
katresnanku marang Kang Mas Patih Sidapaksa. Kaya-kaya aku rumangsa ora bisa pisah biyung. Sakit jaga pispin kepaling tunggal. Nanging monggo kula terima muji dumateng pangaosi Gusti. Mugi-mugi Gusti Patih saged enggal saged enggal pikantuk kaliya Gusti. Kaya ngono iya biyung. Gusti, wonten tamu. Sinten punika Gusti? Oh, Mbak. Kae ngerso dalem sing rawuh. Jono wigati apa biyung? Tekoran kepenak banget rasane ngatiku biyung, Mbak. Monggo-monggo kula aturi pinarak Kanjeng Sinuwun. Nggih, Kang Mbok Sitanjung. Kanjeng Sinuwun, sarawuh panjenengan dalem keparenga kawula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuk Sinuwun. Kula tampi dawuh sesami-sami Kang Mbok. Kados ngaten inggih Sinuwun. Nanging Sinuwun sanget andadosaken kageting manah kawula dene panjenengan dalem ngrawuhi ing kepatihan menika Sinuwun. Kang Mbok Sitanjung, rawuh kula menika estunipun namung dapur mertinjo. Awit ndika dipun tilar dening Kang Garwa. Matur sewu gung panuwun Gusti. Kados pundi ta raos enggalih dipun tilar dening Kakang Sidapaksa? Sinuwun, yen to kulenanipun kula menika wonten pundi kemawon tansah cecaketan kalian Kang Mas Patih Sidapaksa. Nanging samangke kula piyambakan rumaos liwung sanget raos sing manah kawula Sinuwun. Napa ndika tresna? Kados pundi to? Tresna kula dumateng Kang Mas Patih Sidapaksa menika kados to kula tresnani dhateng badan kawula piyambak Sinuwun. Syukur-syukur Kang Mbok Sitanjung. Nanging Kang Mbok estunipun ndika sampun dangu dados panggalian kula. Tegesipun ngaten. Ndika salah satunggaling kenya ingkang sangat sulistya ing warni. Emanipun teka namung dados garwanipun Kakang Patih Sidapaksa. Pantese putri kados ndika menika dadi garwaning Narendra Kang. Sinuwun, kawula sampun rumaos nampi kanugrahaning Gusti ingkang ageng sanget. Yen atasing kula menika namung saendang sutaning Resi Wijil padepokan, parandene kula saged dipun pundhut garwa dening Kang Mas Patih Sidapaksa Sinuwun. Nanging upami wonten salah satunggaling Narendra ing badhe ngersakaken mundhut garwa dhateng Kang Mbok Sitanjung dika kados pundi Kang? Nanging kula mboten badhe swita dhateng priya sanes kejawi Kang Mas Patih Sidapaksa Sinuwun. Upamipun kula ingkang badhe ngersakaken. Umpami mekatena, kula inggih mboten saged nampi Gusti. Nek ora upama, tekse kula pancen kepengin mundhut garwa dhateng dika. Dika kados pundi? Awit ngaten lho Kang Mbok. Kang Mbok Sitanjung wiwit nalika wonten ing tengah-tengahing gedhaupan kula peksa dhateng Kang Mbok Sitanjung. Malah kula sampun kanten-kantenan. Menapa malih sareng dika mleloki kula. Sleret atiku mak pratap. Nggih. Mboten Sinuwun. Kawula mboten merohi panjenengan dalem. Nggih, dika mleloki kula. Mboten kok. Saestu mboten Sinuwun. Sampun Kang Mbok Sitanjung. Samenika ngaten. Kakang Sidapaksa mboten wonten. Mila monggo ndika gelem dadi garwa kula. Inggih kula matur sewu gung panuwun wonten ngersa panjenengan dalem atas kepareng dalem menika kula waos. Nanging kawula nyuwun sewu gunging pangaksami dene kawula mboten kuwawa nampi dumateng sedaya lunturing sih kadarman dalem menika Sinuwun. Kang Mbok Sitanjung wis dadi apa? Kabeh mau mapan wis tak kersakake. Apa kowe wedi karo Kakang Sidapaksa? Mengko aku sing tanggung. Lho, kene nangis. Nanging panjenengan kula aturi emut Sinuwun. Kula sampun dados garwanipun Kang Mas Patih Sidapaksa Sinuwun. Sitanjung wong ayu, kene kowe nampik. Yen ngono jeneng pingino marang aku. Aku ngerti spira gedening katresnanmu marang Kakang Sidapaksa. Nanging Sitanjung wuhanang. Kakang Sidapaksa tuhune dapur tak loro pagi. Menapa kados ngaten
Kang Mbok Si Tanjung, Kakang Sida paksa dak utus ing supaya ngupadi tumbaling raja, wujude mas telung plengkung gumbala telung. Ngerti ya satu ning jagat ora ono sing ana kayangan. Tur mung ana sajroning detungingan. Yen Kakang Sida paksa kae menungso sawanta, apa dheweke bakal bisa munggah ing kayangan ora bisa. Monggo Kang, aku wis paring dawuh. Menawa Kakang Patih Sida paksa bali ing Praja Sukodana, ora kanthi nggawa tumbaling raja, dheweke mesti bakal tak pidul paukuman patih. Sinuwun. Iya. Menawi to kados ngaten sulika sanget tuminta panjenengan dawuh. Panjenengan dalem tolong ngoropaken Kang Mas Patih Sida paksa. Betahipun panjenengan kepengin dateng randangipun sinuwun. Kang Mbok Si Tanjung ora gak salah. Kula sampun sumpah prastya sinuwun. Iya. Sabaya mati lan sabaya mukti. Umpamya to Kang Mas Patih Sida paksa menika mukti, kula badhe nderek mukti. Menawi Kang Mas Patih Sida paksa sedo, kula badhe bila pecah sinuwun. Kang Mbok Si Tanjung, aja kesusu. Yen to manuk kowe wis ora ing jroning kurungan, kowe ora bakal bisa luar yen dudu aku sing luare. Saka iku Kang Mbok Si Tanjung, kowe tak paringi nah 3 dina. Yen aku rawuh ing kene, kowe kudu gelem. Wis, mongso bodho. Boten sinuwun. Gusti ingkang Maha Agung, mugi paringa wewengan dhateng titah paduka kula. Ing pundi papan dununging Mas Tikang Plengkung saha Gumbala Tikang Gelung pinangka tumbaling negari Sukodana Gusti. Titah ulun yer Sida paksa Wedaro anggen kita semana munggah menyang pucake Gunung Semeru. Yo ing kono papan dununge emas telung plengkung gumbala telung. Wis kita tindakake kan. Kaya ngono wasitaning Gusti. Menawa kabeh pimau cumondhok ana ing sapucuking Gunung Semeru. Yen kaya ngono dak ayatane. Kadang temen papan iki. Kamangka aku wis teko ana sapucaking Gunung Semeru. Jerendi papan dunung Mas Telung Plengkung lan Gumbala Telung. Lho, apa kae? Dene katon jumlorot sacakaning panggilingan. Lho, Mas Gumbala. Oh. Duh. Yen kaya ngono tetelo barang iki sing dikersakake dening Sinuwun Silahati Krama. Oh Gusti, Gusti ingkang pakarya jagat. Kula nilakaken agning panarima. Dene panjenengan sampun kersa ngudani menapa yang dados panjenengan. Sinuwun Silahati Krama, kula ingkang sowan. Santo, Badhe munjuk atuh. ana apa Ngaturi ulingo. Bilih Gusti Patih Sida paksa sampun kondur kanthi ngasta tumbaling Praja Sukodana. Apa iya? Niki menika badhe sareng. Kula ingkang
Kakang Patih Sito Paksa. Monggo ngaturaken. Iku sampun kondur Kakang. Selak nyerang raos sing panggalih kula Kakang Patih Sito Paksa. Kados pundi wusananipun dika kula utus. Pangestu dalem sinuwun, sawangsul kula sampun saged bekta tumbaling negari ing Sukodana Sindhu. Kakang Sito Paksa. Pundi dikuaturaken Kakang? Monggo-monggo sinuwun kula aturi nampi. Kakang Patih Sito Paksa. Tinindika ing saged minangkani pamundhut kula. Kakang. Ing saking pundi dika pikantuk Mas lan Gumbala menika Kakang? Sinuwun miturut wasitaning Gusti ingkang rumentah dumateng ingkang abdi. Sedaya menika kala wau cumandhak wonten sapucaking Arga Semeru. Sinuwun sasampunipun ingkang abdi dalem kawula nemahi rubeda ingkang maneka warna. Nanging nyatanipun kula pikantuk karya sinuwun. Pranyata ndika ututaning janma. Dene yen dika menungso sawantah nyatanipun saged minggah dhateng pucak ing Reti Semeru Kakang. Gunasanto Mboten jauh. Gunasandi. Lan kabeh prasentananing praja ing Sukodana. Dina tuladen pakartine Kakang Patih Sito Paksa Gunasanto. Mas lan Gumbala. Jeneng Kakang Sito Paksa kang bisa mingkasi karyaning praja ing Sukodana. Dika ing saged nyirnakaken pagebluk menika Kakang. Kados ngaten sinuwun nanging sedaya menika kalawawit berkah pangestu dalem saha pangestunipun kawula alit ing Sukodana sinuwun. Gunasanto bejo aku dene Darbi Pepatih kang kacek lawan Soma Semaning Dewati. Ya mung emane ya Gunasanto. Lho tegese yen kakunge kaya ngene. Teka mung kagungan garwa sing kaya ngono Gunasanto Sedaya menika sampun dados pandeming Gusti. Apa iya? Inggih. Nuwun sewu sinuwun. Kenging menapa garwa kula Sri Tanjung sinuwun? Gunasanto. Kepriye tak blakakake apa kepriye? Kedaipun dipun walakaken. Apa ora bakal jeneng bubrai-bebrayane Kakang Patih Sito Paksa? Ning saking pamanggih kula malah njagi dhateng asmanipun Gusti Patih Sito Paksa sinuwun. Apa iya? Iya, yen kaya ngono tak blakakake. Menika lak ngaten Kakang Patih Sito Paksa. Inggih sinuwun. Nalika ndika tilar praja ing Sukodana nuju satunggiling dinten ing garwa kang Mbok Sitanjung menika sowan. Sowan dhateng Sepuri. Piyambakipun ngaturaken dhateng rasa kula. Bilih estunipun boten tresna dhateng Kakang Sito Paksa. Anggenipun purun ndika pundhut garwa namung awit saing katindhesing pangwaos. Kakang Sito Paksa. Kanthi tawang-tawang tangis kang Mbok Sitanjung sowan wonten ing rasa kula. Piyambakipun nyuwun ing supados kula misahaken bebrayanipun Kakang Sito Paksa kaliyan Sitanjung. Lan piyambakipun nyuwun badhe suwita dados garwa kula. Inggih tujuanipun kok pikantuk kula Kakang. Upami pikantuk priya sanesipun lajeng kados pundi? Menawi kados ngaten sinuwun, ingkang ageng pangapunten dalem dumateng garwa kula pun Sri Tanjung dene wonten tumindak ingkang kados ngaten sinuwun. Gunasanto, Mboten jauh. yen kowe duwe bojo tumindak kaya Si Tanjung kowe njur kepiye? Aripun kula tundung. Akunipun kula pegat. Yo. Awit kula ngertos menawi jagat menika mboten namung sagoda kelor kang sinuwun. Kuwi nek kowe nanging Kakang Patih Sito Paksa dudu kowe. Nggih. Sampun Kakang. Kakang Patih Sito Paksa. Kula mboten badhe nyampuri dhateng bab menika. Nanging sareng kula waspadaaken dika sangat sayang. Kakang dika kula keparengaken ngasuh. Kados ngaten sampun kepareng lumengser sinuwun. Iya. Kepareng. Santo inggih dawuh mundure Kakang Patih Sito Paksa ing Semunduga. Lesti sisipe dibalekake Si Tanjung. Inggih Gusti. Yen wis dadi rondo tak boyong lakon dadi garwa kowe. Awat-awat ana Gunasanto Wis boten dawuh. Gusti Sri Tanjung, kula inggih panjenengan dalem menika boten sukawa kemawon. Jepis
jagat raya tanpa kangmas Patih Sida Paksa tanpa guna biyung. Gusti Putri, menika Gusti Sida Paksa apa Gusti? Kangmas Patih Sida Paksa. Kangmas Patih Sida Paksa. Panjenengan rawuh, monggo-monggo kula dherekaken pinarak Kangmas. Mati jenengan. Mati kowe Sri Tanjung. Aku Sri Tanjung. Kenging menapa panjenengan lajeng mentolong ngajari dhateng kula kados mekaten Kangmas? Oh Sri Tanjung aku ora nyono babar pisan yen kaya ngono culika tumindak. Sri Tanjung, kowe wani matur ana ngersa dalem yen kowe ra tresno karo aku. Oh Sri Tanjung, kowe uga wani matur yen kowe kepengin banget Surita ana ngersa dalem. Sinten ingkang wani matur dhateng ngersa panjenengan kados ngaten Kangmas? Boten, menika boten leres Kangmas Patih, menika namung pitenah Kangmas. Pitenah kowe. Oh Aduh sakit Kangmas. yen sinuwun Prabu wis paring dawuh kang kaya ngono. Kene kowe isih ngikipi marang sakabehing tumindak. Tanjung, ayo kowe ngaku. Aku nunus sakabehing tumindakmu iki. Yen kowe ngaku Tanjung, tak apura marang sakabehing kaluputan. Nanging yen kowe ora ngaku, oh tak pitono kowe Tanjung. Menapa ingkang badhe kula keni? Mapan kula mika saestu boten tumindak Kangmas Patih. Kowe sing ngikipi. Kowe sing ngikipi. Oh Aduh sakit Kangmas Patih Sida Paksa. Kangmas, kita kula badhe matur wonten ngarsa panjenengan Kangmas. Saestunipun sanes kula ingkang kepengin suwita dhateng ngarsa dalem. Nanging panjenenganipun sinuwun silahati krama ingkang pengin mundhut garwa dhateng kula Kangmas. Apa? Kayuan kowe ya Sri Tanjung. Kowe ramping sapa sinuwun silahati krama. Oh Sri Tanjung, yen kowe isih tetep urip ing alam donya tansah pirangake kelawan aku. Ora ana gunane becik kowe tak pateni Tanjung. Sida Paksa. Jenengan sampun tega badhe mejahi dhateng kula. Gitu Kangmas. Menawi sedaya menika kala wau sampun panjenengan kersakaken. Kula boten badhe sila suminggah Kangmas. Nanging kula badhe mitungkas dhateng panjenengan Kangmas Patih. Yen to ing mangke ludira kula anggon daros menika pratandha kula tumindak lepat. Nanging menawi to ludira kula anggon daros menika pratandha kula boten dosa Kang. Aja kowe kakeanmu bos mati jenengku. Modyar kowe. Luwung aku nyumurupi kowe dadi bangke Sri Tanjung. Gusti Sida Tanjung, Gusti. Gusti panjenengan sedo tantu pusaka Gusti. Dugi kepiye iki aku? Kamu kok sing tinanggenah momong Gusti Putri aku. Siapa yen kaya ngono kunarpane Gusti Tanjung bakal ndak kebebayane ing Parangkalas. Samerksi kula ingkang sowan samerksi. Nanging dia iki getih ambune ya arus. Loh, mambu apa kok wangi temen? Loh, pusakaku. Yen ngono, Sri Tanjung ora luput. Loh, Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Oh, Sri Tanjung nampamu guys. Gusti Patih Sida Beksa. Gusti Sri Tanjung sampun panjenengan sedani. Kunarpanipun dipun bekta wangsul dhateng Parangkalas Gusti Patih. Kaya muncul lanjut. Sawise aku berjayani karo Gusti Tanjung. Nggih Gusti. Rumangsa aku yen muncul lanjut. Ayo gadhe aku ngrasakake tindak ing Parangkalas. Monggo kula dherekaken Gusti.
awakmu nangis ora anakmu ora apa-apa coba dimek awake isih anget mengko rak enggal eling Kyai ingkang putra sampun rajimut Kyai Sri Tanjung anakku Nini Sri Tanjung Bapak, Ibu, gini aku iki, Ibu. wis Nini Sri Tanjung anakku Ya Sri Tanjung anak wis ora perlu manggale sing maneka warna saiki kowe ana pertapan Parangalas Nanging Bapak, Kang Mas Pati Sido Paksono ngendi? wis Nini anakku Sri Tanjung aja mikirake garwamu wis mentala nyiksa lan namani pusaka marang sliramu Nini Ibu, kepiye Sri Tanjung Kang Mas Pati Sido Pakso kuwi tresno banget marang aku. Panjenengane mentala mateni marang aku kuwi jalaran panjenengane dipitena dening liyan, Ibu. Nini Sri Tanjung ya aku ngerti kaya ngapa rasane atimu nanging saiki awakmu isih tato wis kene lermo dhisik ana ing Parangalas Nini Nanging Bapak, mbok yo aku iki diterake suwan ana ngersane Kang Mas Pati Sido Pakso to. Nini Sri Tanjung wis aja mikir sing maneka warna ae ditentremake dhisik atimu Sarsi Gusti Sido Pakso rawuh apa ya Gusti rawuh nggih Heeh, Kang Mas Pati Sido Pakso. Tanjung. Mas Pati Sido Pakso. Yayi Sri Tanjung. Latri Pinara. Iya. Tanjung. Aku njaluk gedening pangapunten. Sawise aku percaya sliramu Yayi Sri Tanjung. Sampun Kang Mas. Panjenengan boten lepat. Sedaya menika kula wau awit saking titenahipun Sang Prabu Silahati Krama ingkang panjenenganipun kepingin mundhut garwa dhateng kula Kang Mas. Monggo nggih Sido Pakso monggo kula aturi pinarak nggih Monggo kula dherekaken Bapak Si Tambang Pitra nanging Yayi Sri Tanjung. Inggih Kang. Nyatane saiki sliramu wis bisa waluya temaing jati. Sing wigati ayo Yayi, sliramu ndak boyong kondur ana ing negara Sukodana. Kang Mas Pati Sido Pakso matur nembah nuwun. Menika ingkang kula kajengaken. Nanging Kang Mas, kula purun panjenengan boyong dhateng kepatihan menawi panjenengan kersa minangkani panyuwun kula Kang Mas. Yayi Sri Tanjung sliramu darbe panyuwun bakal ndak udani. Kula nyuwun pejahipun sinuwun Silahati Krama Kang Mas Pati. Yen kaya ngono Yayi Sri Tanjung panyuwunmu jumbuh banget kelawan pangangkainipun Kakang. Bakal ndak udanen dumateng dika Bapak Si Tambang Pitra. Namung pangestu panjenengan ingkang kula suwun kula badhe ngudani wontenipun panyuwun Yayi Sri Tanjung. Nggih Sido Pakso iki namung donga restu kula kemawon ingkang saged miringaken tindak panjenengan nggih Pati Sido Pakso. Kados ngaten iki wis ya Yayi Sri Tanjung. Atos-atos Kang Mas Pati Sido Pakso. Nyai kula Kyai Sri Tanjung lan bocah-bocah cantik kabeh wae. Rasaning atiku teko ora kepenak banget. Kowe kabeh bakal dakjak susul nyang ing Sukodana. Mbok menawa mangku bisa sabiyantu kelawan keparengi Gustimu Pati Sido Pakso ya. kados mekaten iki Ayo Ibu. Iya padha Nini Sri Tanjung Santo. Dadune kawuningan Kanjeng Sinuwun Ono Gusti Pati Sido Pakso badhe sowan nanging sajaipun memuduka Kanjeng Sinuwun. asono. Iya Monggo Kakang Pati Sido Pakso. Sinuwun Silahati Krama ora lali kowe karo aku. Kakang Pati Sido Pakso. Well,
wis ora ana gunane aku ngajeni kelawan kowe. Sawising ana kedadian iki aku wis ngerti. Sinuwun tetelo culika temen tumindakmu ora pantes kowe kanggo teko palupining kabeh kawula Sukodana. Yo yo. Kowe pitenah karo aku Sri Tanjung Sinuwun. Kakang Sitopaksa, tak silak ono kowe wis ngerti. Ora susah nganggo teteng aling-aling. Takoni, saiki mumpung kowe ono, si Tanjung tak jaluk. Bisa kelakon panjang kamu yen to kowe bisa nglangkai bangke kule Kowe sungar kowe. Apa metu aja kowe mati dening. Tak enteni. Nusanto, legen tak patenane Kakang Sitopaksa. Bejahi kok. Mati dening aku. Ya ampun. Ya, angin hati-hati kowe. Mati. Iya. Ya, Aduh. Sitopaksa. Silati Waspada nopo sing dasto. durung katon babak dengkulmu wis ngunus pusaka. Sedilo meneh kowe bakal mati sumediring kerusakan. Siugo, tamak bejar kowe. Ya. Wes lo, mati dino. Marang sakabehing prajurit ing Sukodana. Nggih. Sawise nyumurupi Ratu Gustimu tumekaning pati, sapa sing arep bela pati? Nggih, mboten. Lho, nanging Jiniya Guna Santo Mlayu. Gusti, inggih menika nurunkaken dados putra-putra wonten Sukodana. Yen kaya ngono ceklen tumenggung Guna Santo. Yai Sri Tanjung. Inggih dawuh. Coba waspada wis bisa kaleksanan apa sing dadi panyuwun. Kang Mas Pati Sitopaksa, kula namung saged matur sewu Bung panuwun wonten ngarsa panjenengan Kang Mas. Kaya ngono marang sakabehing prajurit, ruktinin punar maneh sinuwun silahake Prabu. Dumateng dika Bapak Tambang Petro lan kabeh para prajurit ing Sukodana. Kados pundi nggih Pati Sitopaksa? Sasedane sinuwun silah hadikrama jeneng tentrem negara ing Sukodana lan anggonku jejeduhan kelawan Yai Sri Tanjung. Nanging ingkang wigatos dumateng dika Bapak Tambang Petro. Nggih. Kula ngersakaken sanget badhe kembul bojo wiwaha mancing ing kedaton Bapak. Mekaten nggih, semonggo kula dherekaken. Monggo-monggo ayo Yai Sri Tanjung.